Gelekno sabun elek-elekan kok sabun bareng ki rusane. Mbok ki apa? Kudu adus jare Pak. Kupu-kupu. Kalau aku sih lihat, oh aku kumbang. Jadi aku akan selalu ngentup kamu. Coba kamu. Waduh. Wah, ngantek mumbul met. Mau jadi apa? Aja ditinggal gak pribadi Jadi murah. Keri ning jalan. sing eling dek Lele bapak iku budaya pancene bener kandang. matur gunging penuwun. Iya. Nggih. Sugeng dalu Mak Cange, Mbak Limbuk, Sugeng dalu. Pak Dalang. Inggih, sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sae, Mas. Alhamdulillah. Sehat nyelak nggih ngaten to? Nggih pangestu panjenengan dugi mriki kanthi sehat. Alhamdulillah. Lancar perjalanannya luar biasa. Wah, jan. Wow, jenengan dugi mriki jam pinten, Pak? Wah, kula bar magrib pun dugi mriki, Mas. Magrib pun dugi mriki. Ampun. Berarti jenengan disiplin waktu. Wah, nggih, ngono iki man kula ewangi bar subuh pun mboten tilem kok kula. Lah kok ngoten? Lah engko eling-eling kok tanggapan seneng. Wah, nggih, sami kalih kula. Pedhuk, Mas. Lah nek eling-eling tanggapan seneng niku sami kalih kula. Nggih, Lah Pak. nek ngeten kan perekonomian naik, Pak. Nggih. Betul. Nggih ta? Iya. Cocok. Niki luar biasa niki teng dusun pundi, Pak? Mojo legi, Mas. Mojolegi istimewa. Saestu, Pak. Pripun? Nembe dugi mriki mawon sambutane saking panitia ketinggal guyub rukun. Betul. Sayuk sayekto kati, Pak. Ngeten iki. Piye? Sayuk guyub. Oh, guyub. Ampun dicernanane niku. Wah, repot mangke. Iya. Lho estu lho Pak, Iya, dugi iya. mriki kula wau medal mriku Medal. Medal sebelah mriku, Pak. Ya. Mriko ditutup des mobil langsung diarahke kali panitia. Panitia diarahke mriko ngiri. Ngiri iki mlebet gang terus pinggir kali mriki lho, Bu. Mereka. Ketingale kula badhe dijegurne mriku ketingale. Ora masalah wong kodhok ya iso nglangi no. Iya jelas. Nggih mboten? Iya no, cah Wah, kene. saestu kula remen sangat. Inggih. Bahwasanya beliau-beliaunya menghargai, kita juga menghargai, Pak. Iya. Gitu. Remen piyayi mriki ugi ngoten niki, Pak. Niki istimewa. Atase dusun kados ngeten niki kok saged gelar wayangan Wah. bintang tamu luar biasa. Wah. Tepuk tangan kangge dusun Mojo legi. Mojolegi. Betul. Niki nek mboten masyarakate guyub rukun terus sayuk gelem urunan lho. Urunan mboten, Bu? Urunan Mas. Urunan tujuannya urunan iki siji, Bu. Namung nyenengke jenengan urunan kanggo piyambak jenengan, pokoke sedaya niki kangge jenengan. Mboten rek kangge perangkat-perangkat mboten. Nggih to, Pak nggih? Nggih. Nyatane acara ngeten iki nggih saged rame guyub rukun. Jenengan seneng napa mboten, Bu? Seneng napa mboten? Nek jenengan seneng muga-muga niki tanggapan saulan ping pindho wayangan. Setuju? Yo karek jenengan gelem urunan apa ora ngoten wae kok sok. Lagi ngoten nggih, Pak. Betul. Nggih, dangu mboten panggih jenengan pun ping kalih kula panggih jenengan. Alhamdulillah. Wah, Jenengan lek ditanggap teng mriki pun pinten, Pak? Kula ke tahun 97 Mas. Bayu. Sowan mriki. Lha ki sing babat dalan kene ta iki. Berarti jenengan pun ping 24. Oh nggih niku pokoke kelong 6. Sing 3 tahun corona, sing ping 3 digenteni dalang liya. Berat. Oh, mboten napa-napa. Nggih. Tapi kan badhe niku tesik jenengan Nggih, meleh. tegese niku penyegaran ngono lho, Mas. Nggih. Ganti Berarti ganti. jenengan termasuk membre Mojolegi. Menawa. Apa? Ditresnani kali warga Lah, mriki. yang Nggih to, jelas Pak, nggih? itu, yang jelas Nggih, itu. nyuwun sewu, Pak. Dalem tentu. Enten kewan. Dalang Ya, kok dikei ibu-iburan ki dalang apa to jane? kuwi ngono kuwi ya permisi. Sadurunge ke mak blek ngene, Ya kenging apa? kowe iki ngomong Pak enten kewan teng klambi sampean kula liye nggih ngono lho. Lah kula ki wis kadung ngangkrap kalian jenengan kok kowe. Awake dhewe kan wis kanca ngopi to, Pak. Iya, kanca ngopi no ya banter-banter le. Lah kenging apa? Bek ngene aku iso kaget aku. Lah jenengan krasane pripun? Mak bek ngono. Lah niku kersane jenengan tambah oh, ngoten. Oh iya. Nggih to? Iya. Kowe nyapa to Mas kok jual jawil. Tak omong ngono lho kok ya. Pengen ngomong. Ya, Ya omong ya aja angger omong. omong gantian to bar kowe aku. Mawa desa mawa cara Mas. Paling gak ya omong-omongan ya diatur ditata. Kersane mboten dumpyuk omongane. Gak tumpang tindih.
Pak nggih ngoten nggih Pak nggih. Iya kudu ngono. Apa Dadi meneh dipirsani kepenak. wong akeh ya Dipirsani to. kali warga mriki lho. Ah. Kalau ketok kompak dagelane. Mojo ngono. legi to. Mojo legi luar biasa. Benda. Ya, paham kowe. Paham no. Ini nek pengen ngomong karo dalange ya gentenan. Oh. Nek aku omong kowe ndang muni tir, kok aku ganti sing mundur, kowe sing maju. Omong. Aku tir kowe meneng. Meneng. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih, siap. Kersane adil kepenak anggenipun ngomong ngobrol kalih panjenengan. Betul. Nggih. Heeh. Luar biasa dalu punika, Pak. Saestu. Wis pokoke napa nderek dedonga kagem sedaya warga mriki mugi-mugi tansah pikantuk berkah barokah. Amin. Sinaketke rezekinipun. Amin. Tir kejaba niku Mas, nggenipun panjenengan kala rawuh wonten mriki niki Nggih. nggih wujud kemanunggalan sedaya para warga masyarakat Mojo Mojo Legi. Legi. Tir leres, Pak. Wujud manunggal guyub rukune warga Mojo Legi niku tersirat dalam dalu punika. Nggih. Nyatane saged ngrawuhke jenengan Ya. kula sak sedayanipun ingkang rawuh teng mriki. Tir. Tir lah, anane aku lan sampeyan teko kene iki Mas. Aku harus sampean didhawuhi supaya atur lelipur. Nggih. Jangkepi Mas Komet, jangkepi hajat niate bersih desa sing neng kene iki. Nggih. Iki sing digelar tiap tahun Mas Komet Tiap neng kene. tahun. Tiap tahun kudu wayangan ngono. Tir. Nggih, soalé napa to? Wonten sedekah dusun iki awujudipun napa? Nguri-nguri kabudayaan. Kabudayaan. Ngreksa bumi mriki bilih Bener. punapa bumi mriki pinaringan mulya subur. Tir kejaba ki Mojo Legi iki nek dieling-eling bener apa sing mbok kandhake Mas. Iki mung sak baris nanging ora kena sina genteng. Wayangan iki dirajing kaya ngene, ngrawuhke komet dodok Leres, saka leres, kono. Lho, leres. biayane pira? Jali aja ngono kuwi. Kathah lho. Kathah. Iya to? Nggih. Heeh. Mula kuwi. Lah nggih. Iya. Mula kedadi sengkuyung Iya. dipari panglipur sing becik. Mula kang saka kuwi aku sampean kudu matur nuwun Leres. nyang para warga masyarakat Mojo Leres, Pak, Legi. leres. Heeh. Awake dhewe iki nggih tontonan nggih kedah dados tuntunan. Iya, heeh. Tir. Aku omongku kapan kowe omong Aku rong tir pisan kowe pindho. Ngeten iki lho, Pak. Dalange bareng kok yo melok tir nyapa to? Lah kowe kok malah nyeneni dalang iki punjre ning kene dalang. Alah lak bengi iki jajal biasane. Biasane nyapa? Kowe ora roh Dik. Lah ora roh nyapa? Bakul ndok. Wes. Aja ngawur kowe omongan. Iki Pak Dalang disepuhne wibawane dhuwur. Wani ndokmu ra netes. Kok sondokku ki urusane apa to Mas? Kowe kok ngurusin ndok kuwi ngapa lho? Lah aku saking akrabe Pak Dalang ki sesepuh disepuhne. Wis terus. Lah kok mbok omongi bakal ndok ki omonganmu sing genah lho. Napa leres to, Pak? Lho, leres. Iya. Anu biasane ngoten iki ndok asin. Alah kok ngurusin ndok asin barang nyapa to? Aku takon lak Kowe iki sir tuku apa njaluk? Boten nggih. Apa dumu? Nyuwun to mrene. Pak Dalang niku ndoke wah suwae sae, Pak. Sae. Piro ndoke? Urung. Teng Mojo Legi niki kula wah luar biasa. Iya. Salah satu dusun ingkang sangat maju. Saking maju. Oh, gak tir. Jetar Tir. Ya kowe omong dhewe, Pak Iya, Pak. kirim sampun rampung ngono Pak lho. kirim pun. Genahno to, Cak. Nggih. Wis tiring. Ampun titir lho. Oh, mboten. Lah teng mriki ini saking majune, Pak. Nah. Niki iwak mboten purun teng kali. Loh, lah kok ora gelem kali? Saking majune dusune kok Maksudnya? iwak nang jeding. Kok iso Kowe lho? ora percaya ngene Pak Di. Aku arep pipis mengko lho lah kok ngene ngono. Lah terus nilak kau Di. Kowe ape pipis iwak nila ning jeding. Heeh. Piye kliwur. Lengos. Nila kuwi. Ngerti aku lho. Heeh, lah terus? Aku ya tak delikno meneh tentang nila wedok lho umume nak nila. iya. Nek lanang no paling ya wanto. Wanto, nek nila wedok. Nila Bener. wedok. Bener. Lah terus sida pipis kowe. Gak sida. Lah nyapa? Diwakili nila ki mau. Kok ngurusin nila ki iwak kuwi ora masalah kok Nggih. iso. Niki enten apa, Pak? Lho, kok enten apa piye to kowe iki? Mate piye nak anu kan? Jelas wonten adicara bersih dusun kados ngeten iki lho, Mas. Iya ya. Atase dusun iki jumlahe nyuwun sewu Desane benda ya to? Desane benda. Pak Lurah rawuh nggih? Rawuh. Pundi Pak Lurah? Alah Pak Lurah menika Wilujeng dalu, Pak. Ah. Sing pundi? Niki lho Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, Pak Kades Wilujeng dalu. Nggih nggih. Nggih. Wis ngerti to? Wis to ditanggap nyuwun sewu, Pak. Ndah. Wong nek ditanggap sing gadah damel paling gak yo ngerti. Harus Karo ngerti, sing nggih. Pucuk pimpinane pejabat kudu ngerti.
Wilujeng dalu Pak Lurah, Pak Kades nggih. Sing mbok sing cetok. Aku yo jeng golek sinyal ngono kok. Ojo raro kok omong raro. Kok lek ketoke nek kono ya mantuk-mantuk kok kalurah. Pokoke anggere sentuk ya Lurah ngono wis to kosok. Sing penting kene iki Pak Kasune. Lah nyapa Pak Kasune? Siapa ta? Hah? Ora ngerti. Pak Kasune ora ngerti lho. Menika sesepuh pine sepuh. Kepala dusun kene iki lho. Lho iya to. Siapa? Pak Saifuddin. Nggih, Pak. Nan? Pak Saifuddin. Nggih. Jenengan kok, iki dunung mboten. Pak saya kula nggih boten ro jenenge sapa. Kula ro wonge tapi ra ro jenenge. Lho, menika Sing penting niku. kok iso Pak Kasun ki lho. Lho, sing penting niku mergo sing pun nanggap, ngoten lho. Lah nek iki anteng dusun berarti bendone kan desane kan urung, ngoten lho Pak Lurah. Oh, niku. Lah nggih. Lah nek aku sing penting ya ora kuwi. Apa? Sing penting ya Pak Fuad. Pak Fuad sapa? Pak Fuad iki sing nyekel bendahara ya. Iya. Lah kowe enek cair apa orane karep Pak Fuad lho kowe. Kowe pengen mulih kok kene merongos prekone manuk lemah terus geblak omahmu mbok dol. Lho aku nyantai Mas, aku tanggapan ngene mbok anggap aku butuh duit ngono. Ya. Aku sekedar hobi ngene Mas. Wah. Berarti nang kene yo Pak jenengan nyekseni nggih. Sing penting nggih tiyang Mojalegi niki padha mesem guyu, kula seneng. Marem atimu. Kepuasan tersendiri. Berarti rene iki ora mikir bayaran. Blas gak tak pikir. Mas. Golek dulur sing akeh. Iya. Oh, berarti mulai nek ra dibayari kowe rasa takon-takon. Nah masalah kuwi wis dipikir-pikir panitia sik lah. Kira-kira Bojonegoro Kediri ora dibayar ki sarura. Ya kan gak penak. Awake dhewe rasa mikir, sing mikir panitia ya. Pancen nek omongane bekas maling nggih ngeten iki, Pak. Lunyu, omonganmu ki lunyu. Lunyu ki Kok modelmu mbok yo salam sik sing becik sing apik. Dadi warga mriki ki ngerti, mau dirasani. Nyuwun sewu Pak dirasani Nggih, lho. pripun? Kalau dagelane sing komet sing dodok kuwi tek modele yo lemu, tek yo putih kuning resik ngono. Nggih, ibu-ibu tang mriku lho, sing niku napa niku sing ngadang sing masak. Kok dodok kuwi kaya dagelan kondang saka Madiun. Kok kaya kirun ngono. Kowe ya dirasani lho. Aku iya. Sing kancane dodok kuwi lho kok kaya kancane kirun ya. Kaya sapa? Kaya kirik. Napa nggih to, Pak? Jenengan nek nyawang pripun? Aku ya cara muni ngono ya ora setega itu lah Mas. Mboten tega nggih. Ora Mboten apa. pantes. Heeh. Nek jenengan napa cara mau? Ayo nek daleme abahe kirun kae kan reno-reno nek kono. Nggih. Ngarep enek recone. Reca, Lah nggih. itu salah satu di situ. Wah, aku ya padha ae. Padha wae piye Oh, diomongi kirik ra oleh kok reca. Lah kowe kirik apa ora? Ya ora. Ya rasa nesu to, Rik. Ngono kok mbok nesoni nyapa to? Ada nek kata-katane rek. Sing ngomong, Rik. Hah, ngono nek aku kirik to? Lah kowe kirik apa ora? Ora. Lho nek ora ya rasa nesu to, Rik. Ya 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 nyapa? ya Bu. Lho kan nyak aku bu kebu. Lho malah ngaku. Aja ngaku. Wong Mojalegi ngerti. Wah, kebo kae ngono. Asem balik aku dhewe ya. Kebo kae buntute dawa. Lah aku Kowe buntutmu ndek kae salah tempat. cek piye omonganmu sing genah lho, Mas. Lah ya gur. Sing gur piye tak tapuk tenan iki kok iso omonganmu sing genah Lah lho. wis. Hah? Ya salam sing genah. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa penonton yang hadir sing mirsani ringgitan dalu menika wau pun dijumlah kalih Pak Adi Ketua Panitia kisaran 7.526 jiwa. Kurang lebih lho Pak. Kurang lebih. Jenengan mboten ngertos to jumlahe. Mboten. Mang tawau disajangi ngoten. Nggih. Jumlahe sak mboten kathah. Memang ya alhamdulillah semene kae. Ya nggih. Niki napa to? Bilih punapa warga mriki dusun Mojalegi nika luar biasa. Tasik demen kalih budaya kabudayan Jawi. Betul. Jawi nggih Pak nggih. Budaya Niki Jawi. nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Iya. Tegese nggih nglestarekne nggih purun nanggap. Bilih Betul. punapa lah sing rencang-rencang ngeten kados kula jenengan kan akhire perekonomian naik iso tanggapan melih niki berkat sedaya warga napa menika Masyarakat Mojalegi. Nggih. luar biasa matur sembah nuwun nggih Bu nggih. Kula dongaaken mugi-mugi sedaya ingkang rawuh tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pinaringana sehat walafiat Allahumma. Amin. Mugi-mugi tanahe subur, tanemane makmur, hasilnya kathah melimpah Allahumma. Amin. Luar biasa kompak-kompak warga mriki.
mriki saged dinggih patuladan panutan percontohan kali desa-desa lintune. Leres, Mas. Dusun-dusun lintune. Nek omong sing ati-ati. Lah nyapa lho? Mugi-mugi pananane kathah melimpah. Ya kuwi lak munggumu apik. Dari awakmu kuwi apik. Lho kuwi donga apik to, Mas? Iya, kuwi nek sing duwe sawah, nek sing ra duwe piye? Kentelongso lho to. Panen apa? Walah. Muga-muga pananane kathah, sawah ra duwe kok panen. Yo ndongakno sing lengkap wong donga ora kulaan lho. Lho ora kulaan piye? Lah terus dongane piye sing becik? Mugi-mugi ingkang gadah sawah panenane kathah melimpah, sing boten gadah tumbas. Lah, sesat kowe. Sesat piye wong ora duwe kok tuku kok gak oleh lho. Lah tuku ki nek wargane duwe duit lan nek ra duwe duit mbok kon tuku nganggo apa? Ayo utang to. Wong kok mau mikir. Wong bangunan bank bangun kaya ngono ki yo nggo utang-utangan to. Jenengan kok ganggih kata Bu niki ilmune ilmu sesat. Lah wong kok kon utang bank ki lho. Wong ki ilmu yo apa anehne ya to awake dhewe lesu kuwi butuh ya mangan. Kok ngantuk turu. Nek ra ndek dhuwit utang. Lakone ngoten nggih Bu nggih. Padha. Sik to. Lah utang ki lho nek nyaur terus piye? Lho, wong utang ki wong didik apa ora didik? Ora duwe duit. Lho, ora didik kok mikir nyaur. Nyantel. Lah Ngawur. nek ditagih pegawai banke piye? Watek watu ndasmu kowe. Sik tak omongane gatel gak penak iki. Semoyo. Lah nek ditagih pegawai bank Semoyo lah. Ah, Gawe no wedang. terus mbuke racun. Jak-jak lho. Rodo. dojo. Kowe ngene iki jenenge wong ra duwe isin utang kok ra gelem nyaur karo ning gone bank kuwi kudune isin. Ora iso sing ra diisin ya pegawai bange kuwi. Lah kek pegawai bank gak duwe isin? Lah aku ditagih seminggu ping 3 lho. Ora tau tak kei kok ijek teko terus. Ora diisin ta pegawene. Oh. Piye bocah ki lho piye? Piye apane? Celok. Apa ngok? Wong utang kuwi nyaur pegawai bank kuwi nagih awakmu ki kewajibane bank nagih kowe. Nyaur ki nek duwe duit. Aku kan gong duwe. Lah nek ditagih, Ya semoyo. kowe biyen apa metengmu nyidam pring? Idam gedek lah. Wong kok ora duwe isin. Kowe njajal kono salam sing apik sing becik. Aku wis mo. Lho aku kan duwe omongan dhewe. Memang sebelah kene. Aku sebelah kene. Aku sebelah kene sing aman. Lah nyapa kok aman? Banyak bapak-bapak aku seneng. Lah. Ya kuwi sing kliru kowe. Aku gak anak ibu-ibu iki ijek apik lho, iki wayang. Nah, Solawatan tau to. lah nyapa? Ibu-ibu manggon ngarep kabeh. Gek sing paling ngarep dhewe iki padha gendong anake karo ngemiki. Solawatan kuwi usur padang bulan karo ngemiki. Wah, Ya to wong ora ngerti ra sadar saking menjiwai. Menjiwai Anake sing digendongi anake mik ngentek ngene. Aku lah nyapa kok ngono? anu lang goleki anu golek apa? Golek Golek puterane. golek mik lho. Golek mie piye anake? Ngono ki ra sadar lho, Tok. Ngono lho. Padang bulan. Anake piye? Wah, pola aku mubazir lah kaya. ya Lah ngono kuwi kaya nyuturi to, yu. Piye ngono lho. Yo nganu gerene yo aku. Kok gorene yu lho kok iso omonganmu. Lah kene dia ngolak. Ayo, piye? Ndang. Kok iso ngelak lho. Kuwi mie kanggo anake kok kowe pengen melok mie barang. Lah ya kan sehat to kuwi. Lah bayi sakdo kowe gak ngentekno mie mboke to piye? Dek iki arepe niru bocah cilik emang lho. Bayi lanange biasa to, Pak. Dek emang lho arepe apa niru sing ngene emang arep. Lah nggih, kan mboten pantes jane wis Lek ketua. lanang ora apa-apa. Lah kok iso ora apa-apa? Lanange mbok ngantek tuweke ya tetep jek. Mi. Kowe kok wis eruh. Meneng ape salam. Iya. Wabarakatuh. Iki apa tak tapuk tenan kowe iki. Kowe iki piye to nyuwun sewu Pak, nyuwun sewu ngeten iki lho sing tak gedengi komet ngeten iki lho. Kuwi genana Pirsani warga Lah. mriki mojo lagi piyayine gabah semangat apik-apik bagus lembah manau Ya, enak iya. cacate. Opo to sing kurang kowe karek salam toko malah cak. Iya. Suarane. Kaya kucing Ngomong ora cetrono ngotot-ngotot. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah potongane kaya pentil ban ya gede suarane. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi Loh. wabarakatuh. Piye bocah? Assalatu wassalam. Nek wong muka dimah kok ganggu Kowe Kok iso ganggu piye to Met kowe iki lho sing gak Oh, kowe sambutan. sing mbok omong itu gak bener. Gak bener piye to iki? Kata-katamu gak bener.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi Hei. wabarakatuh. Kri Sukri. Maca dhelik nek. Maca dhelik gundulmu kuwi maca lagi. Enek salah mau padha cengengesan. Ya cengengesan perkara kata-katamu gak bener nggih Pak nggih. Sing bener piye? Kuwi iki salah sing bener ngene lho nyuwun sewu. Aku isin lho dipirsani ibu-ibu sing kaya ngono wis kene iki kene kaum apik-apik Isin kok menyang. Sesuk ya butuh kok iso. Asal isik to tak ajari isik baru nanti kamu nyusul. Nah. Itu paham ndak? Ya, ya. As-sholatu wasa komet. Iya ampun. Ini apa dadah? Kamu diam, aku ngajari kamu jangan ikut-ikutan. Kamu nanti Aku gur ngene tok. kamu umi-umi udah ganggu konsentrasi. Aku tahu. Ya rupane kok genjek. Jendasmu tapuk kowe iki. Umi-umi ya kok ganggu konsentrasi. Kan aku melihat. Oh alah. Ya ya. Jek genjek. Kata mama itu aku nggak boleh diganggu. Kamu sirik ya sama aku ya? Alah. Kamu sirik karena aku putih kayak Cina. Cina. Ya, potonganmu wis tebok kadek. Cina wong iki mbok ngaca. Kowe mau ngaca nang banyu tadi. sendok aku. Sendok ngantek ngepang. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, kurang ambia. Ambiya pari tapi ambiya anbiya. Ambia. Anbiya. As-sholatu wassalamu ala asrofil Anbiya. anbiya wal mursalin. Ngono. Amma ba'du. Alah, Hei, ya hei, apa hei, kok mbok hei. cipuk burine. Oh, mburine Para tok. bapak-bapak, Hmm. ibu-ibu, sedaya masyarakat Masyarakat kok masyarakat masyarakat wilayah Mojolegi ingkang kula tresnani. Nggih. Dalu punika kula bangga kalih panjenengan sami. Dene Bambang punapa? Jenengan sami tasik apa kuwi? Tasik kersa. Oh, Nggih menika apa ke? Nanggap ngeten-ngeten iki. ngeten-ngeten Niki, iki. Tak pathak watu ndasmu ngeten-ngeten iki. Ampun watu Pak bataku. Oh, iya. Niki wujudipun jenengan matur nuwun kalian ingkang reksa bumi Mojolegi menika matur nuwun kalih buminipun Sapa dene kuwi? Jiri cacah kae. Dene rintenan dalu panjenengan sami menika pados pangupa jiwa teng Mojolegi niki. Nggih ta Bapak Ibu nggih? Mekaten ingkang saged kawula aturaken tentang Apa isine iki lho apa? ora enek isine. Ora isine. Sambutan ki mbok ya sing bermutu. Sambutan sing bermutu. Pembukaan sing apik. dhisik terus isine Nah. apa, terus ngajak apa, terus Nah. ditutup nganggo semangat Lah ngono leres lho. napa mle nyuwun sewu Pak. Ah. Sakniki niku budaya Jawa nggih to. Budaya Jawi niku sampun tergerus oleh budaya-budaya asing Pak. Lah. Contohnya mawon anak-anak zaman sekarang Pak. Ya. Kurang dibiasakan basa Jawa sing becik. Akhirnya kan dadi bocah sing gak duwe sopan, gak duwe adab gitu Iya, Pak. upamane. Upamane nyuwun sewu lek kados anak kula kan kula ajari terus basa Jawa krama sing halus. Nggih. Iki lek tak paringi duit, nggih matur sembah nuwun, Bapak. Lho anak kula ngoten, mboten kados anake niki. Umur 3 tahun wis diparingi arak karo tuwak. Wah. Ngono kuwi engkek ngajar sing sing Kuwi elek, Pak. biyen. Lah nyapa? Saiki bir. Lho, anak dikek bir bocah koclok kowe iki. Aku ya padha ae kok. Lho, mulane basa Jawa, basa krama niku kedah diuri-uri tenan. Kowe apa iso basa Jawa sing apik? Ya iso to. Kowe Jawa apa ora? Cah Jawa. Nek tak Jawa tak tes. Nuwun sewu Pak kula tes riyen. Monggo, nggih. Iki wong Jawa asli apa Jawa KW? Yo Jawa asli to aku. Papa Bangkok. Oh, Papa Bangkok. Bangkok. Thailand. Ora ya pitik. Kowe iki anak apa to, Met? Wah, teko pitik barang iso. Kowe sing Jawa, aku sing Indonesia jajal. Nek kowe trewong Jawa iso basane Jawa sing apik. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami. Kok iso sami iki? Wong Jawa iki salame ya ngono kuwi. Oh iya ya wis gak apa-apa. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pae-pae mboke-mboke. Apa ya, Met? Basa Jawa krama kok sing ngono. Bapake-pake. Ibu, Mboke. bapak-bapak, ibu-ibu. Pae-pae mboke-mboke. Oh, nggih bener Pak nggih. Betul. Bapak-bapak, ibu-ibu, Pae-pae mboke-mboke. saya di sini Kula teng mriki atas nama. dhuwur jeneng. Wih, piye ta becah ki kocrok ketoke? Aku ini rokne awakmu lho. Atas nama, Atas iki dhuwur. nama, Jeneng, atas nama. dhuwur jeneng. Oh iya. Ya bener rek omonganmu. Lah iya. Atas nama Dhuwur jeneng. Bapak Kepala Desa. Pak Endah Desa. Loh,
Wabuk tenang kowe iki, Pak Kades iso mbok Aku gandak. iki kare awakmu. Karek aku piye to kuwi omonganmu mblarat teko ndi lho. Bapak ipake. Terus Kepala. das Lah iya. Desa. desa. Lah iya. Bapak kepala desa. Pak Desa desa. Pak niki lho Pak, dicekel Pak. Mboten Pak niki lho cekel riye. Ngono kok neso. Akan memberikan himbauan Ajeng maringi awar-awar. woro-woro gitu kowe. Tuh, banter-banter Akan kabeh. memberikan himbauan Ajeng maringi wara-wara untuk seluruh warga sini kagem sedaya masyarakat mriki. untuk jangan minum gula terlalu banyak Ampun ngunjuk gendis kata-kata karena dapat menyebabkan amargi saged nuwuhake penyakit kencing manis. lara uyuh legi. Wih. Kowe apa senenganmu ngombe kuwi to, Met? Ah kuwi kare awakmu Lah dik iso teko uyuh legi. kencing manis, Apa kuwi? kencingi uyuh Legi, manis kuwi lho. kencing manis. Lah iya uyuh legi. Enak. Gak. Dan saya di sini Ugi kula teng mriki senang sekali remen sangat bisa bertatap muka langsung dengan semuanya. saged tatapan rai, saged tabrakan rai. Kejane kau pepak tapi kok Ketemu tabrakan. ruwono-reno. Lah nyapa? Ketabrakan. Kaya mau lho sing maringi hadiah bareng ya enek hadiahe. Nyapa? Sing maringi hadiah kan enten Pak nggih, Wau. Nggih, door prize. Ada Oh, grup door prize. press. Misalnya panitia, Iya. kowe sing Jawa, aku sing Indonesia. Iya. Saya di sini Kula teng mriki akan memberikan hadiah. ajeng maringi bebungah, Hadiah yang pertama, bebungah ingkang nomor sepindah TV 1 in. TV tilik ngono. Wis tong karek manut sing bahasa Indonesia kok iso TV apa ora? tunggal in. Nah, hadiah yang kedua, Bebungah ingkang nomor kalih rokok jarum 76. udut dom 76. Kok udut dom Enggak cangkeme jebar kabeh. Iya ben brodol ya wis. 76 kae ya nyonyor kok. Udut dom 76. Dan juga hadiah yang ketiga, Ugi bebungah ingkang nomor 3 burung puyuh. manuk anyang-anyangan. Apa Buat burung puyuh. Burung puyuh ki apa? Puyuh-puyuh. Niki lho Pak Dalang niki nyuwun sewu. Dalem. Beto napa niku sindene ya apik-apik sae-sae lho. Mas. Apik tanggapan. Lho. Iya ora ngono. Mulane dicicipi. 97 biyen tanggapan mojo legi ra ngerti awakmu. Piye sejarahe piye? Pak Dalang dewi. Pak Wawan ki? Nggih. Lah biyen nganggo piye? Enggak wis cici tok sindene. Lah terus wayange? Cici tok tuwi. Pak Wawan iki? Wayange sik kerdus. Lah kowe kok apal karo Pak Wawan? Apal iki takon kok. Takon tak kira kenal ki omonganmu kok so. Ora. Kula riyen lek mayang 97 teng mriku lho, Mas. Teng pundi? Teng mriku sing sakniki sae bangunane niku. Ngajenge Pak Wo mriku. Nggih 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 nggih. Nggih, biyen musisine setunggal ki Bothok. Oh, Jenenge Pak Kasyono sakniki pun mati. Oh, alah. Ya pun mati. Ngantos sak niki. Nggih mati yo terus lho. Jenengan ana tiyang meninggal kok malah guyu ki bangga ta piye jenengan? Sing tekok kuwi lho. Oh, mboten. Ngantos sakniki karepe apa bar mati urip neh ngono lho. Iku Lah, yo. napa? Lah iya kuwi tekok. Bar mati urip nek Lah jane aku apa? takon ya ora apa-apa to. Saniki Iya. mun meninggal. Oh. Lah aku takon ngantos sak niki ayo mosok keliru. Mari kuwi sing takok ya sesat kowe mari dhewe Lah nek kok. umpama urip nek ya mati siru. Mati siru ki ndek enek to Suri. mati kok Suri. suri kok siru. Enek neh Mas Mati Do. suri. Pripun, Pak? Kuwi kancaku ya saiki ya jek enek. Terus kancane, Mbah anu kae mati lho. Lho, mati ye. Heeh. Lah kok nganggo ye nyapa? Lho, eling-eling ra tau mati kok mati. Wonge saiki jek. Biasa. Ah, sing tekok ngono kuwi. Aku sing nabuh kuwi. Wes. Walah, nggih cocok niku. Biasane ora tau mati. Biasa eling-eling ra tau mati kok mati. Niki saged pitepangan kali sendiri jenengan, Pak. Monggo, Oh, pun, nggih, monggo. nggih, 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 nggih. Nyuwun sewu nyepeng mike anu, Mbak. Nggih, nggih. Paring kula sinten? Kula selgi Oh, selfie. Nggih. Di dalam saking pundi nggih? saking Kota Kediri. Oh, nggih. Tasih sekolah napa ampun kerja napa lulus? Sampun lulus. Lulus. Cita-citane sampeyan nek pengen dadi napa, Nduk? Maling. Ibu rumah tangga. Kok iso maling pripun to, Pak? Jenengan Ora, kok malah ora. Ibu Cita-citane rumah ibu tangga. rumah tangga nggih. Wah, cita-cita mulia. Mulia Alhamdulillah. niku nggih. Alhamdulillah. Tak kok biasa piye to, Met? Biasa Bocah pripun? seni nganggo seni. Seni piye? Yo nganggo lagu ben semangat masyarakat ben ngerti. Oh, kae jenenge iki. Oke, oke. Ono e. Iki kenapa kok nyandur terus kat mau? Kok kono e. Koyoke latah, Met. Ayo. Koyone lho kok. Oke, Karo Mas. Mas, nyuwun ketipung Mas. Dung tak dung tak dung tak dung tak dung. Dut, Pakai lagu ya, Dek. dut, Nggih. dut. Petek, dut. Sik, Mas. Piye lambemu ngomong piye?
Gendangnya. Gendangnya piye munine? Ketek ndut. Ketek ndut. Ora. Aku lho krungu kok kene. Jenengan mireng, Pak? Krungu. Yuk ketipungnya Mas, delok ketipungnya. Tang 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 tang. Ndut. Tuh. Ndut. Kele. Kele enak. Apa ini kok? Bentung. Saya kendang mereka kok nyemoni. Saya nyemoni sapa? Nyemoni kowe lho. Nyemoni piye? Ketek gendut ngene. Aja ngamuk lho, Tek. Aku ora ngamuk, Nyuk. Ngono mbok gawe masalah. Ya maca legi nanggap kewan tok. Kewan ya kowe iki. Ngono lho, wong ngene kek lho. Piye? Wong seni ya kudu nganggo seni. Oke, musik. Yuk. Yang ini siapa namanya, Dek? Namanya Dek Selgi. Kalau boleh tahu rumahmu di mana, Dek? Rumahku dari kota Kediri. Asik, geser. Ayo geser. Kalau ini yang imut namanya siapa? Aku namanya Rere. Aduh, Re. Rumahnya Minimalis. ada di mana, Re? Asliku Kediri kota. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan apa belum, Re? Makso. Kata-katamu ki lho. Kalau boleh tahu. Sae ra wul-wulan. Terus Pak gerakan. Cerita aku Bromo. Kalau boleh tahu sudah Oh, punya iya. pasangan apa belum? Aja ngono. Ayo, geser, Dik. Ayo geser. Geser. Yang pirang Ya. siapa namanya, Mbak? Namaku Avi. Asik. Kok datar to, Mbak? Lah piye emang? Nganggo nada no. Oh piye? Nama aku Api. Oke. Lho. Oh cucuke ya ngono. Ya iya tambah ketok sensual. Lambene kayak mentok. Entok nyosor kowe. Piye contone namaku. Nama aku Api. Pas apine piye? Api. Piye piye? Api. Wes Masa aku, apa mbok bungkem ora. Yang ini siapa namanya pirang? Ya. Nama aku Avi. Kurang Iya. kurang. Api. Cokot lambene cokot. Cokot nih, Nanti lambene berdarah-darah. cokot. Lambe sing endi? Hah? Lambe sing endi? Ya kuwi lho. Anjen lambene pira to, Mbak? 19. Yang ini siapa namanya, Mbak? Namaku Avi. Mbah cangkeme. Iya to Pak, malah jenengan cangkem-cangkem. Lah yo ya Allah. Cangkeme dijojokne ngono. Wong ayune kaya ngono kok cangkeme. Lah Iya, cangkeme Pak. dijojokne. Kan ngono kuwi, Pak. Kebiasaan ngono kuwi. Biasa ya, Vi. Rumahnya di mana, Mbak? Rumahnya enggak dibawa. Jangan dibawa, nanti bekecot. Aku bukan bekecot. Lah terus? Keong. Keyong sakmene, sawahe sak pira. Sawahe kudune luweh amba. Apa Lah keong. Keonge sami. Keonge semene sawahe. Geser. Ayo geser. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Iki ketoke setrume gegeden. Iya. Frekuensi nih. Apa? Frekuensi. Koyok ngebrik ya frekuensi barang iki nyapa lho kok radio. Iso kadang pecatatmu. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Aku Iya. namanya Susi. Susi. Susi siapa? Awak duwe Susi lo Ferry. Apa Lho piye? Mboten ngangge nada napa Susi Wah, Dewi Susi lo wah. tari. Tari apa pari? Ferry. Kalau boleh tahu rumahnya di mana, Mbak? Rumahku ada di Blitar. Apakah kamu sudah punya pacar, Mbak? Aku sudah punya bojo. Geser. Oh nyapa kok langsung ge. Nek ente bojo mbok sisan. Dan nyapa? Anake wis Piro. Ngono lho. Iki 8 Wolu piye? Engko bar anake wis pira teko? Bapake
kuwi pira? Kok iso bapake pira? Paling gak bapake sik mampu apa gak lho. Nek gak mampu tak genteni. Kowe ape lunyu? Ora. Ayo kowe ge bagian loro ke. Dalah nyampet kok entekno sisan lho kok iso. Lho ngeten iki lho Pak, ngeten iki lho Pak. Ya. Wong mergawe bareng kok ora enek keadilan. Lah nyampet kene mbok takoki lho karek loro-loro diwu-diwu. Aku lho wis mergawe 1 2 3 4 kok iso diwut-diwut piye Lah to? kae tak takoki urung karane iso jawab to. Alah. Kowe nyepele sindene Pak Wawan. Ora kowe. nyepele medhe wajahe kawak. Wajah kawak ndek enek to piye kok iso. Ayo jajal sithik. Namanya Kae lho. Kae lho. Kancane budal tekoni iki lho. Iki Tokor basa apa? ora. Bahasa Indonesia, Inggris yo iso kuwi, sinden kondang lho Mas. Inggris, Thailand iso. Bendang. Alah. Di tak tu. Excuse me. Weh, Alah. Inggris. Lah ndi kendange cae? Ayo ki usul ya. Excuse me. Mbak. What is Alah. your name? Ora enek kok dawa menjore. My nama Alah. Nuli. Ya ora we. Awale ngono wong wedok ya awale cuek ku Wis nek gak wis tau wis. delok Indosiar. Engko nek wis suwe-suwe, engko mesti lenye dhewe mapan dhewe. Iya. Terusno. And you kondi. Inggris Oh, kok bahasa kondi Inggris iki piye to, Pak? kondi. Aku Omae. makane kendangane ya gak adil. Bendang, Lek. Aku dari Bong Cino, Mas. Bong Cino kok kaya tau rono. Enek apa, Met? Kowe Renor. Sampun geser yang sana. Enek iki ape? Sampean Alah. Alah. Pelinteng dasmu kowe engko. Ibarat kucing roh pindang ngokol-ngokol deh. kok gak krungu. Ah, Krungu. krungu. Wong niku mbak tesih tengen kok ora krungu piye? Nyampet aku tak. Lane budek engko darai lho ya Allah. Ya wis dan Ah, jajal. jajal. Yang ini Alah. siapa namanya? Alah bagus sih. Meneng ah. Ya ampun aku diganggu. Ya cup sayang maaf nanti saya kasih tahu. Kamu kan tidak kenean ya. Gak kena. Mbak jangan diganggu ini tuh malu-maluin. Maksudnya malu-malu. Yang ini siapa namanya? Namaku Ana Purbaya. Iya Mas piye? Apalagi Kowe krasa piye? Kau weri. Apane sing kering? Daerah sekitarnya. Ayo terus. Kalau boleh tahu Iya. asal dari mana? aku dari Tulungagung. Jelek no sabun elek-elekan. Kok iso kok sabun bareng ki rusak. Mbok ki apa? Kudu adus deh Pak. Kudu adus. Apa ngeryamen iki ngono kuwi. Ora eling dawuhe mbah-mbahmu biyen. Piye mbakku yang ninggal kok. Lah ya mbahmu biyen kan wis meling. Ya. Lek komek kowe kok somben dadi dagelan kondang, kowe kudu kuat imanmu, jaga imanmu. Masalah kuwi lho. Ya. Aku arang kuat. Sing pundi riyen iki digado. Sing Matur. Sampun gadus to, Mbak. Kok pikirane kok neruwenerno to mesti angker kok. Mbak iki pikirane Ya kersane selain go mandi ya ben lunyu. apane? Sabun wi lho. Ayo disiarne sapa sing kemarin jumeneng riyen. Monggo pun merdekawan milih monggo. Bebas. Bebas nyanyi. Yo. wae. Ayo ning ndi? Kuwi no. Lah kowe sakmene kae sing mbok pilih sing ndi? Aku ndi masuk. Pokoke aja siji kuwi. Sing Lah nyapa siji kuwi? sing ndi? Golak. Sing ndi? Sing nu. Wis teko nuk lho kasa. Wajah. Jack. Bapak Ibu ada supaya berbahagia. Iya. Enak Pak. Niki sone napa Pak? Kok bayang? Gluduk. Gluduk. Gluduk audio. Sesuai dengan namanya. Betul. Gluduk suaranya sangat menggelegar. Iya. Oh ya percaya to. Loh, aku yo ora percaya, engko percaya kene aku musyrik. Oh iya. Kok syahadat neh. Waduh. Cek 1 2. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Kosan di piye tak Tapuk lho iki. Dah. Eko kok takok cilikis ngoten to Pak kok iso nggih to? Eko kok ngurus. Lah nggih. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka, Kah. ada buah belimbing,
Limbing, blimbing, limbing. Blimbingmu akeh untukku garing. Gua liyane blimbing. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Jer. Dan saya mengimbau yang di sana, Nah. jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol, Suwek kadok. kecantol. Suwek. Eko tek ngono to, Mas. Niku syariah, Mas. Syariah. Kok kaya bang? Nah, menjaga kesopanan. Oh iya, becek. Hati-hati yang di bawah situ. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Luwo. Ya ampun. Kata-katamu horor kabeh. Berapane to, Kok Mas? sing sopan kaya Ya, iya, ditingali wong sakmene gawe kok ya. Mari kita sambut but. Dah, lho Pak. Kowe menjebak kowe. Sing jebak sapa wong kowe tres sing mblanjur Kowe ngono. langsung tok menyambut aku ya mbut no. Aku ya langsung. Ya jal nek Eko sing bener piye nek MC sing bener. Oke. Lho, lagi suara ngono tok suara sapa ya kae ngono. Nggih saestu. Aku lagi muni yo ngono wis walah iki sing MC asli melipir. wedi roh suaramu. Minder kok ya. Baik saudaraku, malam yang sangat istimewa di Mojolegi tentunya. Kami hadirkan sederetan artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. So, ada siapa dia? Mas. Suaramu kuwi wis apik ning guyumu kuwi kedawan. MC orkes ngono. Kata-katane sing penting. Nah, ya. Guyune iki sithik wae, aja dawa. Aja Dawa. Nggih Pak nggih. Nggih aja akeh-akeh ngono Ngono lho. lho. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. So. Malam sangat istimewa untuk Mojolegi dan sekitarnya. Ada kita hadirkan dari Kediri, Cow. Iso mak nging. Ben jebol kendanganmu kowe. Jarimu sithik wae. Kuwi yo kesithik to, Mas. Tegese ki ngene lho, Mas. Sing MC cetha iki to? kata-katane guyune ki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Apa Jam Pak? ora? Sedengan. Malah dicipok. Iya. Baik, kita panggilkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada sederetan artis yang sudah tidak asing buat Anda semuanya tentunya di sini. Ada siapa dia? Kita panggilkan satu persatu spesial untuk Mojolegi tentunya. Yo, sama-sama kita panggil. Raimu kaya mercon. Timbang kowe kok kresek. Sinten, Pak? Pun derek Mbak Ana saged Mbak Ana. Purbaya. Purbaya. Yo, Mas. Dados. Yo! Selamat malam Mbak Ana. Ah, selamat malam. Ya ampun apa kabarnya? Muah, muah. Kamu Kose. ya udah selamat malam. Kose. Kayak Yo ben titik kok isih kaya Mas Dodo iki mau Mbak lho. Ana. Iya, Lama ayang. enggak? Ayang. Oh, makasih Bebek. Iya. Lama nggak ketemu loh Beb. Masa sih? Kamu gimana kabarnya Beb? Baik, padahal kemarin loh. Iya aku tuh orangnya suka lupaan. Ah, jangan gitu. Itu yang gelang kalung yang aku belikan 3 kilogram masih nggak? 3 kilo. ibar dikominggat mu. Enggak, Kamu kamu ingat ya? Ingat, ingat. Kita kan dulu pernah pacaran. Iya, Kita iya. jalan-jalan di pantai. Terus Pantai ngapain? Tulungagung. Kita kan bermain pasir. Ah, berenang enggak? Padune Berenang? rane duit. Berenang, aku Iya. pakai pakaian itu renang. Kamu juga pakai begini. Bikini, bikini. Iya. Bikini bottom. Bikini. Apa kok bikin Aku batam? yang burimu. Kowe mau apa? Lah kayak aku sing golek kresek lho to. Mbak Ana, Dalam. kamu ingat dah setelah kita renang kita kan ganti pakaian.
Kita di itu kamar kecil, kita ganti Iya. pakaian. Pakaiannya dilucutin. Dilucutin. Kamu nyabunin aku nyabunin kamu. Wayangnya iso mesum itu ya. Aku iso Mesum biasmu. Rek Gaya. pikirane sing jorok, Pak. Niku Udah mboten. rambut kayak rapi omongan mbok sing baku Lah, terus iya. kok. Mbok Namanya juga Padha ra pacaran. klambene. Pikiran gua teko ndi? Iya. Aku dhewe padha. Berarti, Dek. Coba Mbak Anda lihat tangannya apa-apanya. Ora enak. Bahasa Indonesia epek-epek ora enak. Apa-apa, Telapak tangan. Tepalak kanan. Alah, telapak Telapak tangan. Ora enak bahasa Indonesia epek-epek. Oh iya, betul Mbak Iya. Ana. Ini setelah saya cek kodam, ini kodam kamu Alah, kupu-kupu. Kupu-kupu. Kalau aku sih lihat, oh aku kumbang. Jadi aku akan selalu ngentup kamu. Coba kamu. Oh kodam kamu jelas. Tikus tuntung. Oh lah ya bojoku kan curut, Mas. Ini kerah terus. Was. Aku ora tau apik. Ya ora apa-apa. Kancamu budal mbok elek-elek lho. Jenengan nyuwun sewu astane jenengan. Piye? Oh, Wah, caplak tok. kadasmu tak tapuk kowe iki. Tuapuk. Lah kakan milis. Ora. Makan gue ndok asih. Iki lambemu sing genah kok. Ora. Monggo Mbak Ana paring panglipur diparingi setunggal tembang monggo. Nggih. Napa niki? Wah, Bareng wonten Beb. pamundutan. Nah. Nggih, monggo-monggo. Gerajakan Banyuwangi saged. Oke. Ya. Monggo geratakan. Gerajakan, geradakan gitu. Gerajakan, oke. Nuwun sewu Mbak Ana Apa? napa sing dipilih Nggih, monggo nggih, pun. nggih, nggih, nggih. Bajing loncat salam Napa wonten Salam pramuka. Salam pramuka kuwi to. salam kirong nggih. Oh nggih, bajing loncat salam kerong kali ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Ayang-ayang, saja. siap. Oh, lagu sing terbaru. Ayang. Iya. Dalem. nggih. Kalau ini Iya, jangan diganti ya A-nya ya. Sudah Iya, jangan sampai Iya. Ini sama Iya. Ini ayang, beb. Ayang. kok Iya. semut tok lho, Mbak. Alah Lah padune apa yang demek kowe iki kok iso modus kowe iki. Branden apa tak iki mau? A Sugeng bisa. dalu dumateng Mas Tulkiem Mas Gawer. Sandalu. Nggih. Ugi dumateng penyanipun Mbah sapa iki? Bung Sam. Warung Gubuk Asmara, Sorben nggih. Krenceng Barat. Oh, nggih. Nah, niki Mas pundutane. Oh, ndutane wonten ngersake niki nggih. Langsung dipinangkani setunggal Nggih, bagus setunggal yen nggih. nggih, Mo. Oh, niku Siap. langsung dipinangkani niki duet niki. Ayang-ayang. Napa? Ayang-ayang. Ayang-ayangen to. Ayang-ayang. Lho, ayang-ayangan apa sakit niku. Lah, oh, Dewa-dewa. Gede dawa. Apa kok gede dawa iki lho urusane apa? Ngene bapak moro tua. Terus. Terus. Mbah. Mbok pancing ae tekan ndi lep. Gede dawa ngene bapakmu. Anu nek gak anu sing anu kuwi di begadang ya. Begadang piye lagune? Sok iku lho kok. Ya monggo. Langsung. Oke, yuk disiarkan dulu loh. Yang mana? Yang ayang apa yang AA? Sama si anak aja. Saya wakil Cakomet. Ada satu permintaan hadir di sini, kita kasih lagunya apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Untuk Anda Mojolegi luar biasa. Yo. Ojo lagi. Tigang Makasih, Bos. Wah. Ora nek apa-apa. Kaya ae. Mas kowe sing sayang dalilo aku kudu. Makasih. Terima kasih AA. Nggih. Lho ambek pasangane kok ngono lho kok iso. Mesra. Tapi salut tenan nggih Pak nggih. nggih. Pak Komet niku swantene luar biasa. Estu, wah, Kepu jan. enak sanget. Saestu kula niku sampe napa nggih
dibilang iri ya ndak. Cuman saya betul-betul kagum sama beliau. Lah nggih niku kan namung kanugrahan to, Pak. Lah nggih. Mboten sedaya tiyang gadah. Suara kok iso kaya ngono apike ngono lho. Oh nggih Wah niki. jan gereng kaya ngono terus Dan niki- MC apik. Leres niki wengenane nyuwarane maratuwane ngantos minggat maratuwane, Pak. Saking apike. Nggih. Iya Pak Komet, ada permintaan di Ada sini. permintaan dari belakang. Langsung dikasih pesinden yang berikutnya. Aja sik, Tanya apa? jaluke selawatan. Ngene to, Pak. Mbak Nuli. Cilik kuwi lho to. Piye to kuwi? Selawatane piye? Aja engko sik. Selawatan kok nggih masuk Pak nggih. Niki Pak Komet luar biasa. Lah Aku nggih. kok Mbak Nuli monggo diderekke Cak Komet kalih Mas Dodo, Mbak. Mbak sinten? Mbak Nuli. Nuli. nah Nuli. Apa to Nuli? cilik. Apane? Ya anu. Mriko kula tak kalih maca punyuwunan. Monggo. Pamungkutane napa, Pak? Sugeng dalu mak cangek kula nyuwun lagu tahe gending Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Sideman. Ale. Matur nuwun saking Bung Sam, warung Gubuk Asmara. Oh nggih, Bungsa matur Nggih. nuwun. Menika kula ugi wonten saking Sumber Bendo Pare Mas Dodo Mas Oke. Komet. Nggih. Sing pisanan awake dhewe ketemu nika lho. Oke. Teng lapangan niko, Teng lapangan. Bapak Zaini. Bahasa ini nggih. Grup. Nggih dalu niki rawuh. Ah, nggih. Ngersake sesideman. Mbak Dewi saking Sumber Bendo ugi rawuh. Oh, Ji, matur nuwun rawuhipun. Sedaya nyengkuyung panjenengan lho Mas. Ah, nggih. Yuk ditanjake lagi, Pak. Ah. Monggo. Nuli, Mbak Nuli nggih. Ya. Ki Yo. mau sing Mbak Ana mbok siarne Mbak Nuli kok ora. Ya awakmu gantian to, To. Baik, tadi sudah ada cantiknya Indonesia Jawa Timur. Ya. Ada Ana. Yang berikutnya tidak kalah cantik, Cow. Ada siapa lagi kalau bukan si cantik? No. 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 Pagelino. Kok gelinu gitu? Nuli. Nuli. Hoi. Sok keker. Luar biasa Mbak Nuli, selamat malam. Malam nyapo, Oke. aku ra mbok siarne nyapo. Awakmu ana masalah apa karo aku? Sing kula Nek siarne. anak mbok siarno Ah, sampai berkat, nyedek Mbak. nyedek Langsung, ngene. Mbak, Aja berkat. pilih kasih, Mas. Mbak Nuli, wau sampean dirasani karo Komet kelakone Komet. Nggih. Piye, Mas? Dirasani ngeten ku lho delok to sinden Nuli kok Oh, melok. Apa kowe ngomong apa, Mas? Karo komet. Ngomong kok. Pak De, pripun Pak De? Pak De gundulmu no, Pak Dalang Pak De piye to kok. Kita sik Pak De niki. Tenan Mbak Nulik aku ora ngoper sampean Iki tenan. sama jujur lho ya. Jujur aku Tenan apa ya. enek lagi Piye? iki aku ngomong karo sampean. Apa? Ku lho sinden jenenge Nulik. Ngene apa, Mas? Karo Mboten, Mbah. Ngeten lho. Napa kan gantosan ngoten lho. Waune kula lah terus niki. Sinden jenenge Nulik ku lho delok to sikile dawa sisih ngono. Mboten sikile jebak kula ngoten. Lho tenan to, Mbak? Tenan to? Wong kene ra Langsung piye-piye kok. ngapur kate, Mbak. aku jane arep nesu Ya terus? kok nyawang raine ra iso. Rai kok kaya WC to, Mas. Lah iya. Aku malah guyu to. Rai kula kaya napa? WC. Lah kok Terus menurut aku aku ya nyawang pas. irunge kok kaya bolongan WC iki tenan Lah, ora. pas mertuaku yang ngomong ngono to. Lho, kowe iki diomong elek kok malah padha karo maratuwamu. Ya ora gumun to mertuaku. Nah, bojomu kok kaya WC ta ngono. Lho kowe seneng diomongi ngono? Ora masalah, penting kan setia. Nggih. Asline aku mengarep muni jumbleng kok gak sopan. Enggak apa-apa, los aku. Coba Mbak Pada Nulik jumblengnya ya. sabar, Met, sabar. Mbak Nulik dan Mbak anu Mas Komet. Iya. Coba. Siap, Kruk. Mbok alon-alon gini ya to. Pak, sindene jenengan iki biyen apa bekas hansip to? Ora ketompo kok. Wah semangat e mojo legi bolak-balik lho Mas kudu semangat 45. Nggih, nggih, Mbak, nggih, nggih. Siapa, Nak? Lho ki njuwo tos wong gak ngeblak kuwi. Siap, Kruk. Waduh. Wah, ngantek mumbul Met kowe. Lah ngono rusak. Oh, semangat kok. Iki kaya BMKG. Gempa. Kepada semua penonton, hormat, Kruk. Wah. Tegak, Kruk. Hadap kanan, hadap kiri, Kruk. Kemana, Pak? Satu langkah ke depan. Aku ngene kok nyapo gitu. Lah kuwi kenapa to, Met? Gatel. Gatel kowe kena gudik. Mboten gatel dadakan. Mang nek roh ana kudu golek sabun men nek roh aku.
Kudu golek apa? Oli. Kok iso oli piye ta kowe iki? Lagi supaya ganti oli lho. Coba tangan kanan maju ke depan. Gerak. Apa-apamu piye to? Kowe tangan kanan maju ke depan iki yo Dajal tangan kanan maju ke sing ditok depan. kanan ndi? Leleh. Kanan, kuping kanan. Lah yo kuwi. Olah ora to kanan. Gerak. Wong rono iki. Gak mbok eman-eman ya. Aja selak terjadi kejadian yang tidak disengaja. Pegang telinga, gerak. Telingane musuhe. Oh. Ngomong. Kowe nyekel kene. Kuping kok bokong iki piye ta kowe iki? Kuping. Kuping. Tangane lah. Tangane kok seteko bokong. Pegang Kuping. telinga, gerak. Tegak, gerak. Pegang hidung, gerak. Yo aja to. Hidung demek tok jak ombo. Lah wong wis bolongane talang kaya talang madhep dhuwur ra mentolo. Ora apa-apa wis telos. Sogro. Lah yo aku arep nyekel piye mosok ngene. Jangan membantah komangdan. Pegang hidung, gerak. Ayo pegang hidung. Malah kayak once gading. Tegak. Ayo pegang hidung. Aku pas pilek kok. Kok mati gila nih. Ayo ben apa ini apa-apa kok pegang irung. Lah yo ora enek kowe Koclok jane ya? komandan apa model. Ayo. Nuli, Enek komandan lemu kaya tong ngene. Ora enek sarosku. tonggo brungkus kowe kuwi. Nesu. Ora nesu aku emosi kok. Monggo wonten pamundutan iki wau pas Nggih, Mbak nggih. Nuli menyesuaikan tembangipun. Anjir. Monggo. Berhubung kok iso gubuk asmara. Dan apa? Sesuai karo Karakter. prestasi yang Iya, saya iya. dapat ya Mas. Oh, iya, iya. Alhamdulillah ndeknya aku lomba Al-Qur'an, Mas. Wah. Al-Qur'an. Jadi kan guru ngaji to Mas aku kayak. Dadi lagune ya sing nuansa-nuansa Islami, Oh, sing ngoten. iso menjiwai jiwa. Jadi penonton sedaya ben iso merasakan. Ya toh, ya toh. Ya Kak. Mbah, Kowe iki mboyo omonganmu aku rasa mencerna. Mate Masuk. lomba Al-Qur'an ini ngeprint apa? Mbak, iki kemarin ikut lomba apa, Mbak? Al-Qur'an. Al-Qur'an ngeprint. Al-Qur'an. Ngeprint piye to? Apa to Al-Qur'an lomba napa? Maca Mas. Maca Qur'an, khataman. Iqra. Lho, Iqra kok sombong men sampean. Ya, Iqra ora Qur'an, Qur'an ki dhewene. Iqra siji lunas sadunggahne loro gak iso. Lah kowe mari jek utang kok. Abatan iki ta. Oh. Ya jare sampean piye? Lagunya yang sesuai dadi ben iso menjiwai. Sesuai prestasi. Ben Oke, adem, oke. ngrungokne ben adem, ya sing lagune sing bernuansa. Tunjukkan kabisanmu Hayo, Mbak Nuli hayo. kanggo warga mriki. Kene wis apik. Pamerno. Anjir, Kurniawan plus monggo sesideman. Kok Kak. aku plus ki grup apa to? Seta-seta rungokne ta. Piye piye? Sesideman iki. Nuli ki piye to? Kowe ki kena Rungokno aku nek nyanyi kuwi ahli, Mas. Nek bangsa delian lo pinter. sampean wingi lomba apa? Iqra juara 1. Terus matur kono lagune apa tembange? Sesideman. Kabar lomba Iqra kok terus sesideman. Lah iya. Jane koclok ya. Aku bar lomba Iqra kuwi terus selingkuh konangan. Astagfirullah. Goblok aku ya selingkuh sampai konangan. Lah Iki iya. lek delok omongane ketoke bar kebentuk patok bong Cina. Kok iso sesideman monggo. Monggo Mas. Digarap napa monggo Pun, jalanan garap. ya oke. Nggih, garap rumah, monggo. Mumpung Mas Kok iso Ipan. garap lumah tak tapuk tenan lho kowe iki kok iso. Lah niku kok. Mbak, aja lungguh ning kono sampean. Mas Ipan garap nggih Mas. Ki Ben lanang, rame Pak. nggih. Ki lanang apa wedok to, Pak? Lanang. Wedok Mas delok. Wedok kok nek mlaku kok bekakah ngene. Oh perses kok. Oh perses ida motor tapi. Ayo Mas, Kurniawan. Plus. Ngeladeni salahmu. Kowe bocah gunung, nadyan bocah gunung, kaduga haningku. Jiwa raga kokak nurung, mata lamprung, rubuh ngarep injo. Senggak. Dalake
ora gelem senggak piye to? Ben rame. Wah, Sik maca anu penyuwunan. anten nyapa? Nyapa, Mas? Alah ben ngono. Ben ngono. Oh, musiknya madhep ngono jarno ya. Cah konsisten ya. Konsisten. Urip ana kutang bakal tak wujudke. Kaget aku. Aja emosi ancen karaktere ngono kuwi. Ayo, pancen donya ki reno-reno. Reno-reno. Ketoke meneng jebul kaya ngono ki ya. Lah nggih, koso. Nyatane nggih regeng tenan dalu punika. Saestu panjenengan berdua yang jangkepi, Mas. Ah nggih. Dados suasana iso regeng kaya ngene iki mergo panjenengan ugi jangkepi Nggih. membuat suasana semakin cair, semakin indah. Sementing sedaya seniman iki saged nyengkuyung setunggal pokok setunggal Nggih. insyaallah saged ngregegaken suasana dalu punika, Pak. Betul. Langsung saja tidak usah berlama-lama. Kalau tadi ada Mbak Ana dan juga Mbak Nuli. Yang satu ini juga tidak kalah cantiknya. Yo, sapa? Wonten sinten menika? Ada Sosei. Susi po sosis. Susi po sosis. Susi kan nanti panggung ini kan Sosei. Untuk Anda. Alalala. Iya iya. Iya iya. Mbak Susi, Mbak Susi.
sayang. Nggih sakit. Alah, alah, alah. Dengkule mbok ocot. Kok modelnya kok langsung melu-melu ngono ya? Kok kaya mulai-mulai gimana? Selamat ulang tahun. Ulang tahun. Lah dalah. Selamat ulang tahun. Tisu. Bolongane. Wes penak. Ya nyapa kok mbok anu lapi tisu nyapa? Kecer sak teleni. Ya Iya. Apa wong pirang-pirang kok enggak pareng Kene enggak sopan. kok ora apa-apa. Enggak sopan. Ya dia pundut. Enggak sopan. Delokenmu. Sak teleni kok terus mbok pangan iki piye to? Lah jere ra sopan. Maksudnya sak lene kok mbok pangan. Lah kancane keduman apa? Peken dhewe. Susi ya. Enje sugeng dalu Om. Sugeng dalu Mbak Susi. Sampean mau apa munggah musiknya ya kaya anak-anak lho. Iki Nggih. nek dilagono ya kenek lho Susi. Mosok to? Susi, kalau gede mau jadi apa? Wong aku nyumet tisu itu. Kowe kok ganggu aku lagi. Aku ngetes jarene iki latah. Lah iki jebul latah tenang lho to. Wong wedok ki rasa mbok tes. Oh, gak. Nek wis kondisi kaya ngono malah mbok kageti terus kowe iki padha karo ngrusak mentale Mbak Susi. Rungokno kuwi. Bocah kaya ngene iki Ya wis wis kaget. maaf. Foto-foto. Foto cekrek. Korek ya foto. Lah ngono dhek yo ngene. Iki sing wedok bareng yo manut bae Kok lho. nganggo Masa. korek. Iki ngono lho. Nek enek sinden latah ki malah aja mbok go dolanan. Iya ngapunten, Mas. Paling gak malah awake dhewe ngurmati didandani sing apik latahe mbiyen ilang. Nah, Nggih. Cium. Yo penak. Aku tak sing sisi iki moh. Lah nyapa? Alah aku nyedak kowe tapuk. Ora. Ora nek kuwi ora. Nyapa to? Wajah kok kono ditapuki ora. Nyapa? Sampeyan Dik. Foto-foto. Foto. Iso. Sik tak balene. Ben aman. Kene ku wonten pamundutan. Ayang-ayang. Ayang-ayang wis kok. Juatas. Iku mau lagu anak-anak urung dijawab karo Mbak Susi. Oh iya jawaban. Piye? Susi, kalau gede pengen jadi apa? Sampai Enggak pengen jadi apa-apa. blantek ilo Wis jarene. ketuwek. Ketuwekan. Kok blantek to? Ya disauri dijawab sing genah. Piye? Susi. Aku kalau gede mau jadi plantek. Dokter. Jadi dokter. Jadi dokter. Piye? Susi, kalau gede mau jadi apa? Aku wis gede wis mau jadi dokter. Ayo kowe men, kowe sauri jawabane kowe. Kowe kayak pertanyaan. Aku apa kuwi? Aku mau takut apa tante? Kowe nakai Mbak Susi, kalau sudah jadi dokter mau jadi apa? Cici, kalau sudah jadi dokter mau apa? Mau nyuntik kamu. Dah. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Menyapa masyarakat Nggih. Mojorejo. Dungane napa kagem warga Mojoledo iki? Tina Bono Bersih dusun. Nggih, bersih dusun. Mugi-mugi masyarakat Mojolegi dina bono ing balak, Nggih, jinaket amin. ing rejeki, Amin. ayam tentrem, Amin. sing panen ya panenane wakeh melimpah Amin. ruah. Sing ra duwe. Berkah barokah sehat panjang umur. Halo, Sing Mbak. rong duwe bojo ndang entuk bojo. Amin. Sing wis duwe bojo rabineh ra apa-apa. Lah Pokok kok mampu. dongamu kok sok Pokok mampu gak apa-apa. Oh, iya. Adil. Iya Tapi sementing adil. sayangnya gak enek sing adil, jadi gak usah. Ayo. Duh, timbang menyakiti hati seorang wanita. Ya mulane sampean dongan aja sampai dadi bojone. Lah ya Ya aja. siji kanggo selawase. Ha-ha. Pisan kanggo selawase. Lawase. Nah. Kaya tau lagu. Iso lagu kondi kok sok. Oh iya. Mangga. Enak tapi iki. Mbak Susi, Injih pripun Mas Tetep. perlu diketahui bahwasanya Mojolergi niki luar biasa. Sing Nggih. mirsani nggih ketinggal Cangkem atut-utut. Kenapa? Mojolergi. Ya cok wong kene we. Wong kadangi Cuma lambe. lagi dikerok sindro Maksudnya ilate. ilat yo iso kesandung, Mas. Sandung bendina. Bendina piye? Ya lah wong
Komet mau nek yo mojo kendil ngono. Ya malah kowe mojo gendil, aku mojo legi cek apik. Bahwasanya warga mriki Mojo nggih, legi, nyuwun mojo sewu, gendil. warga ingkang guyub Rukun. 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 Lenggahe pun ketawis, Mbak. Jelas. Lenggahe pun rapi, seketo Nggih. sae. Niki sing bagian ekonomi lah nika bagian VIP, Mbak, teng inggil nika lah. Iku ya enak ning kono barang ya. Bila pancen omahe VIP kono. juga itu. Kuwi wis rasa malah sek-sekan. Nggih. Wis aman itu. Ayo toh. Ya Monggo. toh, apa iki lagune? Wah, Mas Wah. Dodo niki pun duet kali jenengan. Engko Niki apa? Oh. Ora, aku kan wis sampean urut. Oke. Mas Dodo. A minor Mas kuncine jero. Aminor. Aku gak yakin. Lah niku lho. Gampang kok sik. Nggih, Mbak. Antri sesuai keplek masing-masing. Keplek. Lah ya keplek. Wong ayu. Ari amin. Kok aminor? Kowe mah njaluk aminor. Hei. Aminor. Wah. Sik to, Mbak. Ngono ki mbok ngomong karo kono biasane apa? Kowe gayamu. Ngono mbok tekoke nadane sepira ngono lho, Dok. Wong Dah. ayu. Melek to melek. Tresnamu kinarya tamba susatro ning patenku. Wong gabluk. Oh, gablok. Kok gablok iki jenengan ki malah yo rese kok tiba Apa to? Kok iso gablok pripun Lah to? piye? Nika lo nyetrom jenengan ngendikan gablok menika nderek gablok. Lah sing bener piye? Wong bagus. Oh, wong Nah, bagus. niku lho wong kakus. Aku sih jumbleng neh tak tapuk kowe iki kok iso. Enggak, Mbak, enggak. Aduh, tetek kene, kowe aja merem nyanyi. Lah wong jenenge wong ngrayu ning Ora kono mesra. adoh gak mesra kaya wong satru lho. Iki setengah wedi lho wong iki. Aku ki nek nyanyi karo melek mripat roh ayune sampean aku Alah. gak kuat gak betah. Ah, bohong. Mulane tak tutup mataku. Kok tak tinggal melayu gak roh. Gak apa-apa aku golek neh. Kowe iki kok Yo, disauri Mbak. ora abot blas karo suci. Wong bagus. Wong bagus. Antep. Bobotmu. Wong bagus antep no rasa hatimu tresnaku nulis jroning album kok kaya aku wong PC. Lah padha pecene aku tutu. Lah wae mas aku wong wis bener-bener digandeng lho. Lah kok digandeng Aku ben ketok romantis. Enggak. Ya ora romantis ngono kuwi apa ya karo dipangku. Oh, iya, iya. Piye ngono? Senadyan Oh, senadyan. karo wi panyu segara Napas. rasaku ora bakal sirna. Senadyan punya Astagfirullahaladzim. Pupune rasane sikil kaya pupu tok. Kodhe nek sawitik. Uni mbok dawakno. Ora iso dawa ngenku. Ya iya. Apuk tenan. Cah lemu ya biasa to. Biasa piye? Alah anggere sehat ya apik. Kowe apa ngomong cilik ngono ta? Aja ngaku to. Tak warai warga kene. tak warai. Gak Iya. apa-apa cilioke kaya helikopter seser. Cilik iso muser-muser. Nah, kaya helikopter seser. Lah kaya cah kiri. kiling diasmu. Timbang gede klimprak-klimpur ora. Ayo aku dijamoni to. Cilik iya. Kancane nyambut. Kayakane das capar. Apa? Lagune apa iki, Bang? Sayangku. Lagune apa? Lintang asmara. Sing mesra ya tapi ya. Ya. Oke, ada Lintang Asmara spesial untuk Mojo Legi. Ada Cak Dodok dan juga ada Susi Sibirikiti. Kowe dadi mak comblange. Iya. Aku nyokurno lah, nek awakmu keliru aku nyokurno. Oke, makasih kan. Akeh keliru nih, Kak. Yo, musik. Iki jane apa lo sinden apa bekase kernet kok. Yo, Kalau permintaan selendang biru. Oh nggih. Selendang biru. Ya, kok kuwi mbok gawe tayub kuwi kok iso. Lagi sing piye to? Oh, seleh. Selendang biru. Oh ya. Mbak Afi jumeneng yo, Mbak Afi. Mbak Afi. Niki limbuhan ngantos jam pinten, Pak? Ah, sak senenge. Setengah sekawan, Mas. Loh,
Niku nanggap napa nyiksa? Limbuan ngantek setengah papat ijane opo? Layak ngomong setengah papat lho kono wis nggo selimut ta. Ya, wis rangkep kene iki. Sesuk karek ngomong. Cedak wae kok. Ngomong ya. Pun sak madyane mangke nggih, Nggih, Pak. siap. Nggih. Monggo, ngesalajengipun Mbak wonten Afi. sinten menika? Mbak. Mbak. Yo! Racik. Racik. Darera jinga dara jinga dara. Neng ayo main montor-montoran. Neng ayo main montor-montoran. Daripada montor beneran pikiran pusing tidak karuan. Belum ada motor jeglek duluan. Belum ada motor. Kok neng wis jeglek dhisik. Numpak becak ae. Ayo ra apa-apa ngegrab malah rame sampe. Neng, Kowe ndek ukara apa? gak duwe. Ora duwe. Kok piye to? Tinteni. Antene. Anggite lek siap ngono. Sugeng dalu diajeng. Ije sugeng dalu. Ya ngene iki lho Pak, niki cocok lek didadekne garwa utawa bojo apa istri. Wah iya, dasare iki segan lho. Dasare ayu, meraati, pasuryane mencorong, mboten kados bojone niki. Nyapa? Mosok bojo kok bobote 187. Waduh. Mlebu jedenge mbongkar lawang. Tak sengaja dadi aku nak tanggapan aman. Lah aku dibojo ki. Lah nyapa? Aku tanggapan omahku entek. Lah nyapa kontak? Lah ya ora koyo ora pengen ngerti iki polahe piye. Polaku piye? Ayo mesti di inceng. Heeh, monggo Mbak. Enje, pambutane napa wae? Pambudutane Niki wau. Niki wonten gubuk asmara wonten, Wonten. bajing loncat. Wonten. Salam iki. Salam Tresno. Salam terong. Apa wau selendang biru. Selendang wonten? biru wonten, nggih. Salam terong nggih wonten. Lah, Enje. Ya. Sarengan Kurniawan plus. aselin. Kurniawan. Jos. Matur nuwun Mbak Febri. Api. Iya lah lali. Febri sopo? Mbak Api Febrianti. Afi yang isak kuwi jenenge Mbak wae. Api nggih. Afi yang isak. Jeneng wong Mas menungso Dodo. lumrah. Injih, Pak. Mas Dodo menika asalanipun saking pundi, Mas? Kula saking Bojonegoro, Pak. Oh. Nggih. Bojonegoro. Nggih. Menawi Mas Komet? Nggih, saking Bojonegoro. Oh, sami. Nggih, sami. Oh, nggih. Menika beda bapak, lain ibu. Jadi kalau kali Pak Komen ini mboten apa-apa. Ora nek sambunge apa-apa Nggih. ya, alhamdulillah. Nggih. Tindak mriki kula jam pinten, Mas? Kalau mau kirang langkungnya jam sekawan, Bapak. Oh, sampun Saking bidal? Bojonegoro, sampun berangkat Wah. saking Bojonegoro. Alhamdulillah lancar wau perjalanannya. Ngoten nggih. Enjih. Wah, jam 4 tau kula tasih ngedoli tiyang, Mas. Loh, oh, Oh, nggih. ndok wau. Nggih, nggih, mboten napa-napa. Merdamel napa mawon kersane sing penting halal, Pak nggih. Oh, nggih. Saged nyukupi kebutuhan keluarga niku sae. Alhamdulillah. Nggih, tiyang Nggih. jalan kedah usaha. Lah, napa niku. wontene. Nggih, Pak. Betul. Ah, nggih. Niki Dibacutke ya, Mas? lakonipun. Nggih. Anu sindene kurang loro. Oh, alah. Kalih langsung napa? Ora sitok-sitok. Wis tegas-tegas. Iya, mau dipasti lho Mas jam 1 kurang Ah, seberapa. nggih. Nggih, Kula nggih, kinten pun. jenengan ajeng ngendikan Dengar pun jenengan niati nyekso. Ora ra. kira ta Eh. ajeng ngendikan kripik gedang kripik telo ya, Oh, Mas. iki mau aku ya sudah komo-komo dewi. Nggih, Kanca-kanca apa ki kanca-kanca penghibur itu kan ya juga punya capek dan lain sebagainya. Ya. Mulai ki mau tak jami, sampean kan wiwit emang 1:30 kurang 5 to. Terus iki saiki jam 1:30 kurang seperempat. Wiwit kok 1:30 kurang gangsal pripun ta jenengan? Iki mau lho jam setengah. Emang Kula jam awit iki? munggah niku wau jam 10:30 pun munggah teng mriki. Oh wis ta. Oh jam kurang. Mati iki lho Mas. Innalillahi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah saiki ra. Pundi kula dole mawon jamin jenengan niku. Wae yo jam 20.000 wis. Nggih, Nah. kinten menika presiden salajengipun Mbak Rere tembangnya anu ya apa ki gendinge gubuk asmara wae. Ibu Kasmoro. Nggih, langsung didadekke. Di garap hip hop. Heeh. Wis mau nderek apa digarap apa modele. Ibu Kasmoro kok hip hop. Seekor kera. Ayo monggo, terpenjara. Dik Rere. Ayo monggo, Dik Rere monggo.
Yuk, Maka, apa Pak. digarap apa? Ijol mik mas. Iki cepotan. Aku
Alhamdulillah. Kupuh kasmara. Mas Dodo, Mas Komet. Injih macange Mbak Limbo. Nggih. Sepisan malih kula matur nuwun nggih, Mas. Sami-sami. Sampun kepareng rawuh Injih. wonten dusun Mojalegi, Injih. Benda Pare menika. Injih. Mugi-mugi ngen kita sambung memitran Injih. lan atur lelipur dumateng sedaya para warga masyarakat seantero Indonesia. Injih. Dadi leres. jalaran leh kita meningkatkan ibadah, Leres. leh kita nggawe senenge semua masyarakat pecinta budaya. Amin. Nyambung Inggih. silaturahmi antarane Bojonegoro ngantos Inggih. dumugi Mojalegi mriki Inggih. mo. Ah, Nggih. kula jan pun mboten mentala nyawang sampeyan. Lah mboten napa-napa. Nggih, Malam rupa hari ini mboten kula lalekne. Ngoten. Suatu penyiksaan kagem kula. Matur nuwun Pak Wawan. Matur nuwun mugi panggih malih. Nggih. Anjir. langkung lama malih. Nggih, Nggih, matur nuwun. matur nuwun nggih Mas Nggih, Dodo, Mas sami-sami. Komet nggih Sama. sugeng Nggih. tindak. Alhamdulillah nggih nggih. Nggih, monggo-monggo Mas. Ya, iki ditutup nganggo apa? Ditutup nganggo kur para waranggana. Ngono, Ya. Wah, jan. Ya, kon kukur-kukur jare Cak Dodo aja. Warangganane, heeh. Lagune apa terserah. Ya, ben jumeneng kabeh para warangganane no. Ya. Ayo lagune apa, Mbak? Ya. Gek ke support sik, Mas. Warangganane sing rempek sing gayeng. Ha iya.